Bismillahirrahmanirrahim. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl. Kana aktsaruhum musyrikin. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim min qabli an ya'tiya yaumul la maradda lahu minallah. Min qabli an ya'tiya yaumul la maradda lahu minallahi yawma idzi yasadda'un. Man kafara fa'alaihi kufru wa man amila sholihan fali anfusihim yamhadun. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir-kafir Mekah zaman iku. Siru fil ardi. Siru lumaku sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Kowe iku delok bumi, fangguru mongko angen-angeno sira kabeh. Kaifa hale kaya apa? Karena ana apa akibatul ladina, apa akibate wong akeh min qablu kang sedurunge kafir Mekah. Kana aktsaruhum musyrikin. Karena ana sapa aktsaruhum aki-aki wong sing qabla kafir Mekah atau aksarun nas sing qabla kufari Mekah iku musyrikin iku do nglakoni dosa syirik, do ngakoni kesalahan. Fa'uliku moko den rusak sapa kufar sing qabla kufari Makkah bi isyraqihim sebab dosa syirike kafir. Lawa masakinuhum te panggonan-panggonane kufar wa manaziluhum lan yo tegese panggonan-panggonane iku khawiyatun iku rusak kosong. Nak kowe wis roh kabeh wong rusak iku aja sampe krana berstatus kafir. Fa'aqim wajhaka. Fa'akim mongko jumenengno sira, mongko berdiri tegak sira. Manane mongko berposisi qaim sira. Berposisi ngambil peran sira. Wajhaka ing zat sira utawa ing fisik sira utawa ing rai sira. Libdinil qayyimi maring agama kang jejeg. Dinil Islami tegese agama Islam. Min qabli ayati asdurunge ento teka apa yaumun dina. Lama roda kang ora ana iso nolak iku mujud lagu kedue yaum minallahi saking Allah. Kamu harus takut hari di mana kamu tidak bisa menolaknya dan itu sudah jadi keputusannya Allah. Wa ta yaum yaumul kiamat dina kiamat. Yauma idzin ing dalam dinane yaumil kiamah yasaddaun padha dadi terpecah-pecah sapa wong akeh. Maknane terpecah-pecah berkelompok-kelompok sapa wong akeh. Fihi tetep ing dalam yasaddaun itu wong tak utawa ing letak fil asli ing dalam asline. Fisodi yang dalam sod. Maknane ya tafarraquna tegese dadi pisah-pisah sapa kaum. Ba'dal hisab bisa usih hisab. Oleh pisah misale iral jannati ana sing mara swarga wan nari lan ana sing mara neraka. Man desabane wong iku kafir sapa man. Maknane kafir ngafiri Allah. Ora percaya anane Allah atau percaya tapi nglakoni syirik. Iku fa'alaihi mongko iku ing atase man kufruhu utawi dosa kekafirane man. Manane wabalu kufrihi tegese bencana sebab kekafiran iman. Wawati wabalu kufrihi akibat dari kekafiran iku annaru neraka. Waman desabane wong amila iku nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh, ngamal sing pantes sing saleh. Fali anfusihi mongko iku maring manfaat ya kedhe awake dhewe man yam haduna gawe dasaran sapa man. Mahdun manane gawe dasaran sing nggon gawe napa? Gawe ayunan. Maksudnya ayunan itu barang sing nyaman, sing enak itu napa bahasa Arabe napa? Tamhid. Jadi gendong anak diayun bahasa Arabe napa? Tamhid. Jadi wis golek enak-enakan. Wong sing amal saleh itu berarti golek enak-enakan kanggo awake piyambak. Maknane yuwatiuna berarti padha nata sapa wong akeh anfus manazilahum. Ing panggonane wong akeh fil jannati ing dalam swarga. Setiap ngamal saleh berarti padha karo nata omah teng napa? Swarga. Misalnya wong bangun rumah, bangun masjid, berarti bangun rumah ning swarga. Anak tuku botol tok ya omah ning swarga, botol tok. Mane akeh. Mane kowe ning ana rumet, mergo omahmu napa? Botol tok. Wong ditera karo ngono. Tak kok pengen tak kok mboten dadi Gusti. Lah nek gawe ning masjid ora dadi. Lihat ziha supaya males sapa Allah taala, muta'alliqun ta dawa dia iku ta'alluq bias saddaun lan ya saddaun. Allah males alladzina amanu wa amilus sholihat. Ing wong sing iman lan ngakoni amal saleh diwales min fadlihi sange anugerah Allah. Yusibuhum tegese ganjar sapa wa taala ing wong akeh.
tapi tetep mergo fadhole Allah. Innahu satamne Allah iku la yuhibbu seneng sapa wa ta'ala al kafirin ing pira-pira wong kafir ayu akibu tegese nyiksa sapa wa hum ing kafirin. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat-ayat Allah taala, ayat kebesarannya Allah taala atau ayat wujude Allah, ayur sila. Utawi yen to nugasna sapa Allah, rasul maknane petugas utawa Allah ngutus aryaha ing pira-pira angin diutus mubasyiratin hale ngekeki berita gembira. Wong nak ana angin iku seneng mergo alamat tapi udan misale bi makna litubasyirahum. Supaya ngekeki berita gembira apa angin kum ing sira kabeh misale bimatori kelan udan. Waliudzi kakum lan supaya ngicipno sapa Allah, memberi sapa Allah kum ing sira kabeh biya kelan riyah, memberi min rahmatihi saking sebagian rahmat Allah. Misale al-matori tegese misale udan wal khosbi lan napa jenenge gemah ripah. Khosbun niku enake urip lho. Lan misale meneh walita jiralan supaya iso mlaku apa al-fulku apa kapal utawa perahu aisufunu tegese pira-pira perahu biya sebab anane riyah. Diambil sebab kelawan kersane Allah ibiro tadi tegese kelawan kersane Allah. Jadi fungsine angin niku iso ngiring mendung, ya iso ndadekno perahu mlaku. Tentu itu contoh kecil ya. Mulane kalau maknani umpamane misale walitab tahu. Lan supaya golek sira kabeh, misale kowe golek tablu tegese tatlubu tegese golek sira kabeh min fadli saking fadli Allah. Ai rezeki misale kowe golek rezeki, fitijarati misale kelan dagang fil bahri ing dalam segara. Wal alakum lan menono sira kabeh utaskuruna nyukuri sira kabeh hadhihi ni'ama ing ikhlas pira-pira nikmat ya ahla Makkah ta ya ahli Makkah. Nak kowe syukur mestine fatwa hidunahu mongko mengesakan sira kabeh utawa mentauhidkan sira kabeh kuwi apa. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus ingsun mingkop jika sangi sedune sira Muhammad rusulan ing pira-pira utusan ila qaumihim maring kaume para rusul. Faja'uhum bil bayyinat. Mongko padha teka sapa rusuluhum ing kaum bil bayyinati lan bukti sing banget jelas. Bayyinat itu bukti sing banget jelas. Bukti yang enggak terbantahkan. Jadi enggak terbantahkan itu satu karena akal menerima, dua karena fisik enggak bisa menolak. Ketiga jadi konsensus yang bahkan orang kafir pun harus menerima niku bayyinat. Nggih kula terangno bil hujjah tegese kelan pira-pira hujjah. Bil hujjah tegese kelan pira-pira hujjah kelan argumentasi al-wadihati kang jelas atau sangat jelas ya. Nabi semua nabi itu diutus Allah niku nggawa bukti-bukti kejelasan benere Islam, benere iman, benere tauhid. Ala sidqihi mengatasi benere para anbiya fi risalatihim ing dalam kautuse anbiya ilahi maring kaum anbiya, maring kaum-kaum. Tapi fakat dabu mongko padha mendustakan sapa kaum ing para nabi. Akibate fantaqamna minal ladzina ajramu. Fantaqamna mongko nyiksa ingsun. Minal ladzina ajramu ing ngomong sing dosa, maknane nyiksa iku ahlakna, tegese ngrusak ingsun alladzina ing ngake kadhebu kang mendustakan sapa ladzina ing para rusul. Wa kana lan ana iku haqqon niku nyata alena ing atase kita subhanallah. Wa kana lan ana iku haqqon niku nyata mesti alena ing atase ingsun Allah apa nasrul mukminin apa nulung mukmin. Jadi Allah mewajibkan dirinya sendiri untuk menolong orang mukmin. Allah mesti nulungi wong mukmin alal kafirin ing atase wong kafir. Misale bi ihlakihim kelan rusak kafirin wa inja'il mukminina lan nyelapno wong mukmin. Allahu ta'ala wa alladzi dzati ursilu ingkang nugasna sapa ladi aryaha ing boro-boro angin fatusiru mongko gerakno apa sahaban ing mega utawa mendung. Terus riju dikse iso gerakno apa ing sahab. Fayab suku mongko gelar sapa Allah ing sahab disebarno maksud di sama ing dalam langit. Kaifa hale kaya apa ya sa'u ngersano sapa Allah mingkilaten misale sithik wa kasroten anake. Jadi terserah Allah kabeh. Wa calulan gawe sapa Allah ing sahab digawe kisafan ing pira-pira gumpalan. Bifat hisin kisafan wasukuniha kisfan. Manane kitoan tegese pira-pira gumpalan mutafarriqatan kang pisah-pisah. Sause dadi gumpalan sing terpisah-pisah fatara mongko iso ningali sira misale alwat ko ing udan, ail mator tegese udan. Udan ceblok ya khruju ingkang metu apa alwat ku min khilali saking sela-selane sahab ay wasatihi tegese saking tengah-tengah sahab. Faida asoba mongko nalikane mekenani apa sahab. Faida asoba bihi mayyasa. Faida asoba mongko nalikane ngenekno sapa apa, memberikan sapa apa bihi kelan udan ai bilwat dake tegese kelan udan. Man ing wong yasau kang ngersano sapa ing man misale min ibadi sange pira-pira kawulane Allah. Idzan nalikane ngono gumute wong akeh ya stabsiruna.
iku dadi bunga sapa ngakeh. Yafrahuna tegese bunga sapa ngakeh bil matori sebab anane udan. Wa ing kanu, wa ini sedune kelakuan wakot kanu. Tegese teman-teman ana sapa ngakeh mingkop bli ayunas zala sedurunge ento den turun apa mator utawa watku alaihim ing atase wong akeh. Watku udan iki. Mingkop bli nuzulil mator utai dawuh tak kidun takkit iku lamu blisina artine wong sing tau putus asa. Aisina tegese putus asa kabeh min inzalihi saking terjadi turune mator. Fanggur mongko ningalono sira eman ya ta'atta min hunador mbok ya wong iku mikir sapa ae eman ya ta'atta min hunador orang yang bisa mikir kon mikir Allah kedelo ila athari rahmatillah maring bekas-bekas aja bekas tapi mboten bekas bahasa Indonesia nopo athar ngono labet iki ampun maknane bekas iku sawangane barang elek mboten niku labet nopo bahasa Indonesia ne labet yo dapat waduh terus kok iki sekuler no, sing pantes aja pokoke aja bekas. Fangtur mongko angen-angen sira ila athari rahmatillah maring napa? Athare to bekase napa? Dampare kok angel lho. Sepoke ngoten niku wa fikiratin athari rahmatillah maring pira-pira bekase utawa petilasane rahmat-rahmati Allah. Ini nikmatihi misale nikmate Allah bil matori lan udan. Kaifa hale kaya apa yuhi nguripno sapa wa taala al-ardo ing mati, al-ardo ing bumi badha mautiha sawise matine ardh. Ayat basiha tegese garinge arep untuk semoga yubsin sami ya basiha atau yubsia bi antam buta gambare arep ento iso nukulno apa arep ina dalika sak temene mengkono-mengkono kabeh al muhyil ardo tegese zat sing uripno bumi ail muhyi tegese zat sing uripno al ardo ing bumi iku mesti la muhyil mauta dene zat sing iso uripno barang sing mati wa wa ta'ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun zat sing kuwasa. Wala in arsalna lan nalikane nugasno ingsun lamu kosamin arsalna tegese nugasno ingsun rihan ing angin. Rihan ing angin sing musibah, manane mudir rotan tegese angin sing bahayano. Fara'au mongko ningali sapa wong akeh hu ing zar utawa hu ing tanduran sing niku lho. Pokoke tanduran zar'an utawa ing napa. Ala nabatin fara'au mongko ningali sapa ngakeh hu ing nabat. Ketika Allah ngirim angin sing bencana, terus kemudian tanaman-tanaman itu musfarron dintingali ingkang menguning ape mati Mas. Ladzul yektine dadi sapa ngakeh, soro tegese dadi sapa ngakeh. Utai dawuh ladzul iku jawabul qasami jawabe qasam. Mimba di sause kuninge ikilah napa? Nabat ba'das firarihi sause kekuning-kuninge nabat. Maksudnya kuning ora boten kuning ape tuwa, kuning ape mati. Yakfuruna padha kafir sapa ngakeh. Manane ya saduna. Tegese padha ngingkari sapa ngakeh nikmat ing nikmat. Nikmat bil matori lan anane udan. Mun wong sing ra syukur terus niki apa mulai duka teng tiang-tiang sing ra syukur. Fa innaka ya Muhammad, fa innaka mongko satune sira Muhammad kula tusmi'u. Iku ora bakal iso mahamno sapa sira Muhammad. Ora iso ngrungokno maknane ora iso memberi paham sira. Al-mauta ing wong sing kelakuane kaya mati, wong sing hakikate iku wis mati, bathang. Wala tusmi'u lan ora iso ngrungokno sira Muhammad, as-summa ing sing butek. Muhammad dasar wong kafir iku bathang, dasar wong kafir iku kopok. Tentu kowe ora iso ngrungokno addu'a ing ajak-ajakem ning iman, to ajak-ajakem ning kebaikan. Idzan nalikane ngono kitahqiqil hamzaten kelawan nahkinu hamzah loro wa tasilisaniyati lan nasil hamzah sing kedua benaha antarane hamzah wa benal ya antara ya idza walau padha mengo iku berpaling sapa wong kafir mudbirina hale napa ya mengo ngetokno dubur. Jadi mudbirin sama kata dubur orang itu kalau berbalik total kan dari kelihatan wajah, nah berbalik total dari kelihatan apa dubur, mana darahnya apa mudbirin walau duburahu. Jadi dari kelihatan wajah, kemudian kalau mengo jadi kelihatan apa dubur, jadi mudbirin. Wama antalan orang nota sira Muhammad ubihadil omyi kelawan wong sing nunjuk wong picek. Andolalatihim saking kesesatane wong sing picek. Mengke kula terangaken, mulane kula wingi matur nggih, di antara khase wong alim gelem ra gelem kudu cangkem elek. Kadang-kadang cangkem apik ora iso nerangno.
Cuma aja bakat. Nah, jadi istilah pangeran nek duka ya tentu nak Allah Rasul ora iso waran cangkem elek. Sing kita-kita itu sing kula jenengan itu cangkem elek. Piye-piye nerangno kadang iku ta cangkem elek. Dasar budak. Dasar wong matek diterangno ya ora paham. Dasar wong budak dijak apik ya ora krungu. Dasar wong picek dituduhno apik ya ora roh. Iki bahasane kasar semua napa. Dasar wong matek diterangno ya ora paham. Dasar wong budak apa diceluk dijak keapian ya ora napa. Gelem dasar wong picek dituduhno kebenaran ya ora roh. Bahasane fa innaka la tusmiul mauta wa la tusmius summat doa terus sampai wa ma anta bihadil umyi andolalati. Intus mi ora iso ngrungokno sira Muhammad, matus mi tegese ora iso ngrungokno sira Muhammad sima ifham ning ngrungokno sing maringi paham wa qabulin lan ngrungokno sing mari ditampa. Kowe iku ora iso nerangno Muhammad, ya ora iso mahamno ilaman kecuali ing wong. Yuk minu kang wis iman sapa man. Manane sing wis mental iman sapa man di ayatina ing ayat-ayat ingsun. Dadi yuk minu fi'il mudhari sing zamane zaman hal saniki wis iman ayat Qur'ane tegese Qur'an. Muhammad kowe iku mau iso nerangno wong sing bakate wis iman utawa ning atine sono iman. Nek wong picek-picek iku wis ora iso terangno wis ora ana imane napa blas. Fahum mongko utawi wong akeh, fahum mongko utawi wong sing kena diterangno iku muslimuna iku Islam kabeh. Manane mukhlisuna tegese ikhlas kabeh bi tauhidillahi kelawan tauhid ning Allah Subhanahu wa taala. Pun kula terangno lon-lon masalah niki mulai ngajeng niki. Tingatan guys, jenengan nak tahlilan utawi maca kalimat la ilaha illallah. Sebenarnya bahasa tahlil itu pokoknya anggere wong lafadzno la ilaha illallah jenenge tahlilan. Tapi ning bahasa Indonesia tahlilan itu ndongani wong napa? Kok lucu. Dadi nek bahasa Arab itu halala yuhallilu tahlilan. Angger wong lafadzno la ilaha illallah iku disebut tahlil. Jadi kena ngaramno tahlil berarti ngaramno wong lafadzno la ilaha illallah. Ya wong aneh. Mergo ora maknane dadi ngaramno. Dadi maknane tahlilan rumang sama maknane wong sing lafadzno. Nah kemudian begini ngono nggih. Awas nak salah paham bahaya. Wong niku sampean saiki rata-rata sing ngaji kula niki kelahiran tertua berpinten. Taruh saja misalnya tahun 50, ana sing lahir tahun berapa? Artinya gini. Kan wonten ayat hal ata alal insani khirum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Kamu itu pernah mengalami satu periode di mana saat itu kamu itu tidak siapa-siapa. Bon sekarang sampean ngeset pikiran sampean. Ketika tahun 1900 iki sama nih sekarang tahun 1900 sampean wujud tahu. Pernahkah Anda ingin wujud? Tidak kan? Lalu tahu-tahu sebagian wujud tahun 1970, misalnya tahun 80 sesuai kodrat. Ya ujug-ujug wujud tuh nih. Nah, lalu kalau kamu secara zahir, karena saya wujud ada bapak ibu, Gus. Terus kamu runut sampai Nabi Adam yang dari tanah. Makanya hakikat kita ini tidak wujud. Yang wujud adalah kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats insyaallah taala minal amin. Yang hakikat wujud adalah yang mewujudkan kita. Kita ini tidak pernah wujud, buktinya kita pernah tidak wujud. Saya ulang lagi ya, kita ini hakikatnya sekarang pun tidak wujud, buktinya kita pernah tidak wujud. Dan setelah wujud pun kita nanti tidak wujud lagi setelah mati. Nah, kita yang katanya punya kehendak bisa menentukan apa saja, nyatanya ketika tidak wujud, ngerti-ngerti wujud, itu kan tidak kehendak kamu. Kamu wujud itu kehendak siapa? Tidak kehendak kamu kan? Kehendak kalimatul haqqin, gitu Allah ngetikan kun, terus kita menjadi ada. Begitu juga kita sekarang nggak ingin mati, nggak kepengen tua, nggak kepengen diutang, nggak kepengen di masalah, tapi kita kan dikepung masalah. Nggak kepengen dibujara, nggak kepengen dibujuk judes, judes, nggak kepengen bodoh, ngerti-ngerti bodoh. Itu kan keinginan-keinginan yang terbukti bahwa kita itu tidak kesampaian, kita ini tidak siapa-siapa. Ada kekuatan di luar kita, yaitu kekuatan Allah yang mengatur ini semua. Sehingga kita dilatih oleh guru-guru kita, cung cekeli kalimat thayyibah. Nggih, cekeli kalimat. Maknane kalimat thayyibah itu kalimat sing ngimani wujud hakiki. Ini kok Allah Subhanahu
wa ta'ala. Mulane disebut ilaihi yas'adul kalimut thayyib. So ben sing sowan pangeran namung la ilaha illallah sampean gak melok, ora kuat. Tapi kalimat thayyibah iki so ben sing sowan Allah Subhanahu wa taala. Mergo iki sing wujud. Paham ya? Nah, wujud hakiki ning dunya yo mau kalimat la ilaha illallah iki. Lan disebut kalimat hakin alaiha nahya wa alaiha namut. Aku urip yo berdasar kalimat iku. Nah aku mati yo mergo kalimat iku. Engko urip benar yo berdasar kalimat. Artinya setelah kita mati, kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Sengendalikan namun kalimat thayyibah. Maknane la ilaha illallah. Sebelum kita wujud yang mengendalikan kita juga kalimat thayyibah. Wes. Setelah kita wujud, kemudian kita mungkin dokter, ada yang kiai, ada yang pedagang, ada yang bos. Tahu-tahu seakan-akan dia itu Tuhan. Apa ngadeg iso ngadeg, apa lugu iso lugu. Terus mereka jadi Mu'tazilah. Manusia bisa menentukan pekerjaannya sendiri. Buktinya aku pengen ngadeg, pengen lungguh. Alhamdulillah jenis ini banyak yang setruk. Paham ya? Kepengen ngadeg ra iso ngadeg, kepengen lungguh ra iso lupa syukur. Nak gak dikonokno menyen kacau. Tapi kalau nuduh sing setruk perkara ngono ya ora biasa wae. Maksudnya ora usah nuduh wong tenan kok nuduh wong. Gak apik nuduh wong. Tapi gue iling-ilingan bahwa dengan mereka ada yang setruk, yang tua, berarti mereka tidak bisa menentukan kehendaknya sendiri. Makanya kata ulama-ulama tasawuf, wujud kita ini wujud apa? Wujud untuk bersaksi. Kalau kita ini tidak wujud. Karena tadi wujud kita ini wujud sing lam yakun sayam mazkur. Ini penting kula aturaken. Kemudian orang-orang yang iman benar seperti ini, saya ulang lagi ya. Kemudian orang-orang yang iman benar seperti ini, oleh Allah disebut orang yang hidup. Yang enggak iman disebut orang yang mati. Ini dalam bahasa hakikat. Misalnya begini, sampean tak bedheki. Orang darani picek itu mergo enggak jawab, mergo ora roh. Dadi ana wong kok ora roh dalan mlaku nabrak-nabrak tembok. Jenenge ora roh, darani picek. Nah saiki wong ora roh pintu, ora roh tembok darani picek. Lha saiki ana wong kok ora roh pangerane, iku picek ta buyute picek. Mane kudu cangkem elek wae balik malih. Dadi wong darani picek sebab ora roh. Saiki wong ora roh tembok sing ora penting, ya ora roh ratan barang ora penting. Ora roh jaran, ora roh mobil barang gak penting. Ora roh barang ra penting nek ora roh disebut picek. Saiki ora roh zat paling penting ning alam raya iku ya Allah Subhanahu. Iku pucet ta buyute picek. Mbahne picek. Lan pangeran duka mat kowe amen dakwah wae nerangno dasar wong picek ora bakal mbok iso kru. Lane itu masalah-masalah sing dadi khase ahli ilmu ya. Makanya jenengan sing syukur nate ngaji kula wis syukur nate nerangno iki mboten urusan gagah-gagahan piye-piye halale urip iku nek kowe paham iki. Nek ora paham iki uripem ilegal. Paham gitu. Jadi pangeran mau ngeridani uripe wong sing ngerti annahu la ilaha illallah. Itu disebut liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dari cara terjemahan bebas ngeten. Cara terjemah bebas ya, tentu ini tidak bisa secara kebahasaan bagi Allah. Tapi terjemahan bebasnya gini, dan ini pasti benar, terjemahan ini pasti benar. Aku gawe nabi lan gawe perang, lan gawe aturan. Gawe pangeran ben sing ra roh aturan iku ben mate. Liyahlika man halaka am bayina. Wong kok ora roh aku jare pangeran, gak roh aku, gak roh kebesaranku, gak roh aku pangeran, ben mate lah. Sing halal urip wa yahya man hayya am bayina. Sing oleh urip ku wong sing roh aku. Artinya kowe pengen urip halal diridani Allah, kowe kudu roh pangeran. Kowe kudu duwe pangeran, pangeran sing maringi rezeki, pangeran sing ngatur dunya. Iku lagi urip halal disebut wayah ya man hayya am bayyin. Tapi nak urip ora pangeran disebut liyahlika man halaka am bayyina. Wong sing ora roh pangeran hakikate uripe wis mati utawa wis bar. Mane pangeran duka ning awal surat Baqarah sumum bukmun omyun. Dadi sumun niku napa? Kopok sih, budek ya. Bukmun bisu, bisu mana ra iso ngomong kebenaran. Saya sampean tak bedheki. Ana wong darani pitik iku luwih gedhe timbang gajah. Utawa darani bebek iku luwih gedhe timbang jaran. Cara kowe iku wong
Omongan salah tak salah? Salah. Padahal salah dalam komentar hal yang nggak penting. Kan misalnya pitik darah lebih gede timbang gajah, mador atau bukan nggak ada yang mador. Susahnya apa sih benarkan? Dunia yang bangkrut, presiden yang terus turun gara-gara wong di pendapat nak pitik lebih gede timbang apa? Gajah kan tidak ada akibatnya apa-apa. Kok geger nanti ku goblok wong pitik lebih gede timbang. Lah apa goblok-goblok wong barang ora penting. Kalaupun kesalahan ini berlanjut akibatnya apa? Tidak ada akibat apa-apa. Kok lurusno barang lho apa? Lalu kalau sering diceritakan di Rukin Mustafa salah tak baro kan nggak punya akibat pak. Ngomong-ngomongannya wong ngeliantur kan nggak ada akibat. Kalau sering diprotes santri-santri sarang gitu. Gus Karwan omongan salah orang boleh lurus no. Wong ora penting. Mesti sing cerita kula wong ora penting. Bener salah itu ada akibat. Nah misalnya ono cilik darani gajah itu cilik gede pitik ya tetap bener aja orang. Karena nggak punya akibat. Lalu sekarang ada orang komentari Rasulullah. Makhluk paling penting di dunia. Ngomentari ini salah. Iku Kanjeng Nabi misalnya darani majnun, darani wong sing ora bener. Ini kan komentar yang sangat-sangat salah. Harusnya itu ngorepno bumi. Wong kok salah nganti ngono. Saiki misalnya ngene lho, ana presiden, kowe di presiden ta di menteri, sing darani iku tikus luwih gede timbang gajah. Kowe isin gak di presiden sing darani tikus luwih gede timbang gajah. Kira-kira mbok pecat ta ora? Isin-isine wong perkara presiden kok pitik gajah dari gede wong. Wah elek banget, apa? Elek banget. Mulane pangeran duka. Nah ana wong kok darane aku duwe anak misalnya dari pangeran. Iku takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul seperti ini laqad jiktum sayan idda takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu hadda anta aulir rahmani walad. Ketika ana wong darani pangeran tiga, pangeran dia anak, iku langit bumi pamit pangeran. Gusti kula ora kuat. Kula dadi bumi ora kuat. Kok kon ngembarno wong sing darani jenengan iku jarene telu. Takadus samawati yatafattarna minhu langit itu meh meletek, meh pecah. Watan syakul ardu bumi ya siap siga. Mergo ora kuat, wong salah kok nganti ngono. Misale ke dia anak lucu-lucu nunggu ganteng lucu-lucu. Coba lihat takoki, "Cung, kowe kon ndi? Mau Pak delok tikus." Tikus suwe Pak. Kowe gede timbang gajah. Kowe wisen dia anak ngono iku bisa yakin ya. Lah saiki bumi yo isin ditumpaki wong, digo wong sing darani pangeran iku. Mulane takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu napa hadda mergo anta aulir rahmani walad. Jadi ane wong ngaji Quran ben ro dadi pangeran iku tersinggung berat. Nah ana wong sing darani dekne iku telu. Langit bumi iku ra siap, kepengin hancur. Cuma pangeran jari ngendikan wong paling sabar ning donya, dat paling sabar ning donya iku aku iku ya disalahpahami, darani telu, darani macam-macam. Iya tak sepuro. Akhirnya langit bumi lha sing di dunya wae nyepuro. Mate nyepuro ngembarno. Akhire cocok ra cocok. Ya ngembarno. Tapi wong bumi ya didendam. Saya ben mati lagi di prakes-prakes. Ana bumi ambek wong geling ya dendam. Bumi dendaman. Dendam perkarane zaman itu nya tinggal dugem, tinggal macam-macam mesti diancam. Sampai nak mati tak praktis. Paham? Jadi ini kalau bali ini malih. Mulane ketika ulama-ulama tafsir, kabeh lafaz ning Quran, iku nak gak kena mbok maknani secara fisik, maknani secara maknawi. Kalau bali ini malih ya, lafaz ning Quran, nak gak mbok kena mbok maknani secara fisik, maknani secara nopo maknawi. Engko ora ketemu. Ini semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya ngeten kula bedheki. Saiki hakikate wong kafir ku picek ndak secara fisik, ndak kan mereka bisa melihat. Oke, fisiknya melihat. Mereka kalau kamu omongi hedul ya rene krungu. Tapi pertanyaan cerdasnya begini, kenapa orang dikatakan bijak? Karena tidak bisa melihat sesuatu. Sekarang orang nggak melihat tembok aja dianggap bijak. Padahal tembok ini ada kan tidak penting. HP ini ada tidak penting. Andai kan HP ini nggak ada kan ya nggak jadi kiamat. Ada yang rada teknologi negara makmur, nggak ada yang nggak jadi apa? Kiamat. Mau barang sesepele ini, kemudian ada orang bilang HP itu nggak ada. Gue goblok-goblok nonda. Oh pucuk, ngarwan HP ono kok.
Sekarang ada zat yang paling penting di dunia, ada zat yang paling pokok di dunia, yaitu Allah Subhanahu. Kemudian zat yang paling penting ini dianggap nggak ada. Atau HP 1 dikatakan 3, kowe darani bawur to. Wong kok bawure ngono, HP sitok kok darani. Sebab itu Allah duka betul mengatakan nak wong kafir itu picek. Perkara ciri utama picek ku ora roh barang. Berarti nak ora roh barang yang paling penting berarti buyute. Mulane ya soal nanti metode dakwah itu orang harus halus, harus apa itu urusannya mereka lah. Tapi kalau cerita, nak dalam penjelasan tauhid, niku kabeh ku kasar. Mboten saged tauhid diterangno ngangge napa lemah lembut mboten saged. Oh yo ora iso kanggo pokoke kabeh tauhid itu kudu jelas. Mulane masyhur dadi ulama-ulama tauhid itu keras-keras. Ya tapi dia mau hanya demi tauhid. Di luar itu kita ya muamalah sama orang-orang kafir secara baik. Pokoknya cara standar negara, pokoknya NKRI harga apa mati. Ya biasa wae. Cuma nak kamu secara tauhid harus pakem di hati kita. Soal sosial dunia nggak apa-apa lah kita sosial. Tapi kalau secara tauhid harus pakem. Ya mulane Quran itu kasar sekali kalau masalah orang yang menentang tauhid. Saya mau coba apali wae, misalnya coba apali bro. Sumum bukmun umyun terus ayat niki napa fa innaka la tusmiul mauta wa la tusmius summat doa terus saterusé wa ma anta bihadil umyi andolalatihim terus ayat malih sing teng awal juz pinten juz 2 napa liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayina sing oleh urip iku wong sing roh hujjahku lan wong sing ora roh hujjahku ben mati. Ya padha karo wong mati tenan ya mau ciri utama wong mati iku kan wis ora roh apa. Sani sampean tak takoki. Wong mati ning tengah dalan terus diblindes truk. Bar diblindes truk kena udan ya ora mire, kena panas ora mire. Ciri utama wong mati apa? Tidak bisa melakukan sesuatu yang menjadi kemaslahatan dia. Mau tak wari ilmu tafsir kok mulai terus ngalim pun itu. Makanya kalau tidak bisa dimaknani secara jusmani, maknanya secara nah, saya ulang lagi ya. Ada mayit di tengah jalan. Barno misalnya. Ada truk liwat ke blindes. Engko ana udan-udanan, ana panas-panasan. Ini ciri utama mayit itu apa? Seseorang yang tidak bisa menjaga kemaslahatan dirinya sendiri. Nah, sekarang ada orang kafir, tetap kafir. Berarti dia coba nubun rokok. Berarti orang kafir wong mati mergo ora iso menjaga kemaslahatan dirinya sendiri. Berarti makna mati itu ada pada orang kafir karena sama-sama bijami'i, pemersatunya adalah sama-sama nggak tahu kemaslahatan dirinya sendiri. Sama seperti tadi. Kenapa orang dikatakan picek? Mergo roh tembok gak roh, roh pager gak roh. Nah, saiki wong mripate roh tapi ora roh pangeran kok barane ora picek. Bedane opo wong dene ora roh pangeran? Luwih parah kan? Luwih parah apa luwih ringan? Luwih parah. Mane kadang-kadang yang enggak roh pangeran itu disebut apa? Picek. Ini penting kalau terangno. Kalau dengan demikian kok kowe terus pinter dhewe. Mulane dawuh ulama-ulama, kena maknani Quran, nak ra iso dimaknani secara jisim, maknani secara maknawi iki wae. Ciri utama wong ora roh diarani picek, iki ciri utamane ora roh dalan. Lho kalian malih. Ciri utama diarani picek mergo ora roh dalan. Saiki wong ora roh dalan disebut picek. Nah, padahal iki ora tilmu ora roh dalan fisik, ora roh dalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Berarti ya buyute picek. Ana wong dipanggil kok gak krungu, berarti kok apa? Lah iki dipanggil Rasulullah, makhluk paling apik, paling penting, ajakane paling penting yaiku ngajak tauhid. Terus wong iki ra krungu, berarti buyute budal. Paham ya? Paham tenan ora bojo? Ibu paham ora ya pokoke ngono. Ya pokoke ngono. Dadi mulane aja kaget nak Quran istilahkan fa inna kala tusmi'ul mauta. Ora kok kal mauta, kamu tidak bisa memperdengarkan orang yang kayak mati enggak ya orang yang mati. Mulane kula suwun. Nah, kalau orang itu nggak tahu apa-apa, nggak bisa menjaga dirinya, nggak tahu kemaslahatannya disebut mati. Nah, kemudian Rasulullah ini datang disuruh Allah, ngomong sing mati ku uripno ben roh. Manane ngomong sing ra roh dadekno roh. Lha disebut ya iballadzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya, jadi
Muhammad ajak mereka 5 maring perkara yuhyi kan iso nguripno apa ma. Jadi tauhid atau ajaran kebenaran adalah ajaran yang menjadi manusia ini menjadi hidup. Makanya disebut falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Orang yang tauhidnya benar, amalnya benar berarti dianggap hayatan thayyibah, hidup yang legal. Tapi kalau orang enggak bertauhid benar berarti dia liyahlika man halaka am bayinah, hidupnya dia ileg sampai dia ngakui tahu. Ini penting kalau aturaken. Ben kowe nak mangan yo halal. Jima bojomu yo halal. Mergo kabeh halal ning dunya iku bergantung kowe urip tak mati. Saiki wong wedok mati, wong lanang mati, mbok akadno nikah sah ta rasa? Ora sah mati kok mbok akad. Amane wong Islam ora oleh nikah mbek wong kafir, mbok nikah mbek wong mati. Ya ngono cara teori, ilmu hakikat, ilmu tauhid. Nah, soal secara sosial karena itu bangsa sebangsa senegara. Ya ora usah pateni ya biasa wae ya dagang. Kadang kowe kulaan mbek Cina ya diutang Cina. Ya biasa wae, tapi itu tetap muamalah dunia iya. Syukur-syukur mbok niati proses dakwah. Tapi apapun itu nak cara tauhid. Ini cara tauhid mboten cara perilaku sosial terus mbok pateni keliru. Lah kabeh wong kafir langsung dipateni Nabi kombinasine ra mbek Jibril mbek Israil. Makanya ekstremis yo mikir, umpama wong kafir gak halal urip Nabi, dadi Nabi ora usah mbek Jibril kesuwen langsung ambek Israil agar kafir pateni kafir. Boyo mikir, Nabi ku dadi Nabi mbek Jibril, sing kafir diterangno, sing fasik diterangno ben gelem dadi Islam. Umpama niate dipateni lho apa ngajak Jibril kan gak efektif ngajak sapa? Ngajak sapa? Israil. Tapi nyatane Nabi dadi Nabi mbek sapa? Jibril itu yang marai argumentasi ilmiah. Umpama yang dibutuhkan kematian Nabi ku ambek Israil. Mana wong yo mikir. Mana kira rasa dadi ekstremis. Paham? Tapi rasa dadi sekuler nemen-nemen seakan-akan orang Islam mek kafir padha yo goblok. Wong ora ora pager darane picek, ora ora pangeran gak mbok arani. Picek. Akhirnya gue ya rada sekuler, rada ekstremis. Terus akhirnya ra duwe bentuk OTB. Karena OTB orang ndak bentuk. Alim yo ora, bodoh ora, ekstremis yo ora, sekuler ora. Dadine ngene iki. Dadine ngaji turu bar mulai mangan sate klathak mulai bar sing. Takoki piye ngajine? Kowe nak ngajine? Baleni gak iso. Semono iku kelakuane nganti tuwa wis ngono wis. Wis ngono. Suwe lucu-lucunan donya ngono. Oh, jadi tak warai yo, jadi diarani picek itu mergo ora roh pager, ora roh dalan. Berarti diarani picek. Lah saiki ra wong ora roh dalane pangeran berarti baik picek. Mulane pangeran istilah wong kafir iku picek. Paham ta? Diarani mati mergo ora iso jaga kemaslahatane dhewe. Lah saiki wong kafir iku ora roh maslahate, yo parepane mesti nek roh maslahat kan dadi iman la ilaha illallah. Mulane diarani mati. Mergo ora roh kemaslahatane dewi. Mulane disebut ajaran Islam, ajaran sing ngajak urip. Mulane kadang ning Quran istilahno istajibu lillah walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ahya yuhyi ihya'an, menghidup hidup. Mulane ulama dhisik ana sing aran kitab Ihya Ulumuddin, ngurip-ngurip agama. Agama iku nak ora, misale kaya Islam zaman akhir. Ana fitnahe non muslim, ana fitnahe muslim tapi ngrugoti Islam, ana fitnahe munafik. Ono fitnah khusyuk tapi goblok ora karuan yo fitnah agama. Ini kan banyak masalah. Nah, dari ahli hadis paling digedingi iku sing kelompok keempat mau khusyuk bodho. Perkarane iku nak ngomong dindel padahal keliru iku paling. Dari Habib Zain bin Semit itu nanti nyeritakno nasi ngene, ono wong khusyuke gak karuan, ora rapi. Jebule dekne udah khimar putih wapi. Bedino dikeloni kan khimar. Kodene tau ngaji mbek kiai sing darani zina nglebokno zakare wong lanang ning verjine wong wedok. Sedene pikirane iki ora wong wedok. Mau khimar, dadi dene bedino zinani. Khimar. Akhire kiai goblok, wong goblok nanti. Mulane fasadun kabirun alimun mutahaddiqu tapi wa akbaru minhu jahilun mutanassik. Mutanassik sing ahli nusuk, ahli ibadah. Jadi rusak itu dia nak orang alim fasik, tapi lebih rusak nak orang bodoh ahli ibadah karena tebaran pesona solehnya ini kan menarik. Misalnya baju ngecap, nak omongan hati-hati. Jajal kok tes takoi, bisa takoi.
Cara jenengan lanang wedok niku sami-sami anak, warisane sepundi padha ae padha-padha anak. Ngawur, warisane wong lanang tok loro iku binasil Quran di Zakari misuhatil. Mulane cerita-cerita di apa itu. Terus nak jari Imam Ghazali contohnya luwih elek meneh, Imam Ghazali contohnya luwih elek meneh. Wong abid iku nak sing kan tapi kaya aja terus abid lho. Mergo kadung ra alim lho. Pilihane mau loro tok dadi saleh nek ra alim yo abid. Wong alim ora kudu iso maca tafsir Jalalain mboten. Wong anggere gowo tafsir Jalalain ya alim bener semua. Kan gowo alor itu iki. Tak pikir malaikat itu sungkan ya, nggo kitab sak foto-foto darani bodho. Lah nek iso aja nggo sing fotokopi sing gedhi, ben malaikat ning dhuwur iku wah alim tenan kitab itu. Kitab kok sakmono napa? Waca begeda gedeng nyongkone kan iskal. Dadi marem. Jebule terakum tuh ora barbar. Wong abid ku ana pecundange. Piye-piye ana salahe. Tapi aja geman ngenyek wong abid. Ngendikane Kanjeng Nabi ngene iki. Utamane wong alim mbek wong abid iku kaya utamaku dibanding sahabatku paling ndek. Saiki utamane Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae langit mbek bumi. Tapi bandingane iku wong alim mbek wong abid iku kaya aku jare Kanjeng Nabi. Dawe Nabi dibanding sahabatku paling ndek. Kafadli ala adnakum kaya utamaku dibanding sahabatku paling. Mergo wong alim ono gak egois. Misale wong alim diparingi ilmu, tersiksa nek gak diulangno. Nah, ana bocah ning desa terbelakang dijupuk ben iso nyebar agama ning desa terbelakang. Nah, ana sampai mati diakrabi ben matine husnul khotimah. Dia punya orientasi untuk mengembangkan Islam. Wong abid itu gak moro masjid itikaf. Bapak menibadah terus nggih, kula kepen mlebu swarga. Dadi pikirane ku awake dhewe. Gak tahu mikir Allah deh. Dia nyembah Allah iku ben dikai swarga. Artine ora pati seneng ya, senenge swarga. Iki cara kritik Imam Ghazali ke cuma melo. Dadi dekne orientasine ngloni widadari terus ning swarga. Malah kesusu nang mati mergo dekne salat kesel kok nang mati mlebu swarga. Dadi salat itu dianggap problem. Ayo saya sing saleh-saleh amati. Ayo kowe kepengin salat terus ibadah terus genang mlebu apa? Swarga. Terus kowe seneng mergo apa? Wis ora salat meneh hore. Berarti kowe nganggep salat itu problem kan? Ayo nek saiki meneng kabeh mesti kelakuane do ngono ya. Kowe seneng ning swarga kan mergo ngloni widadari gak wajib sholat, dada, serah sholat, enak. Berarti kan nganggep sujud pangeran problem. Buktinya kita di swarga ora sholat mbok anggap penak. Lu kok utek kok eleke ngono. Mulane ana wong sufi takoki pangeran, kowe gelem di swarga gelem, motor sholat Gusti. Gak ono ning swarga, moh Gusti, opo ning swarga ora sholat. Dia tuh aneh saja, wong aku kawula kok ora nyembah pangeran. Lah wong abet itu kadang enggak, dene nyembah pangeran nang mlebu swarga. Kok nek ning swarga ora usah nyembah, urip bebas. Bocah kok eleke ngono, iki paham ya. Tapi kejengnya, melo-melo ya. Aku dirujuk kabeh aja tiru. Aku kan ono bener e. Gak elek gak kelakuan ngono aja. Ayo coba sing ngaji aku ya nek aku pengen kira mati kafir. Sembrono pangeran sebagai problem. Kita menyembah Allah ya di dunia wal akhirah. Ning dunia kita butuh Allah, ning akhirat ya butuh Allah. Terus kene akhirat iku terus sampe nganggep dada alhamdulillah saiki rasa salat urip enak. Berarti perintah Allah salat itu mbok anggap problem bocah kok eleke ngono. Mulane ning swarga sing bener ya da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Den ku swarga lah tetep wiridan subhanakallahumma hamdik. Ditakoki pangeran piye swarga ya alhamdulillah rabbil alamin tetep dekne eling pangeran. Mergo dekne gak iso lepas urip kok pangeran ora iso. Kalau abet itu ora sing bodho lho maksudnya, kowe kan gak bodho go jalalan ngalor itu. Jadi kowe ora usah tersinggung, kowe wis jelas pinter yakin ya. Go jalalan ku wandel. Marem wis pokoke marem, jos. Kemudian aku arep melayu, terus sangane dramatis. Jebule wiper ya melayu bisa ndo jebule swatahe. Mulane wong mikir. Mulane kula termasuk, kenapa saya termasuk seneng Habib saya? Ya tentu karena beliau Habib putu-putune Kanjeng Nabi. Habib saya itu termasuk Habib yang mempopulerkan syair-syairnya orang sufi. Dan kita tahu, kita ya kabeh ya. Nah ora aku tok kowe ora kabeh. Orang-orang sufi itu mewarisi Nabi dari segi menikmati sholat. Misalnya Nabi itu kalau sumpek, itu mesti mengoda ngadeg. Terus takok ngene kan, ya Isa Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal datang dulu kan nggak ada speaker, Bilal datang.
Arifna ya Bilal, Masya Allah Bilal teko, aku kayak istirahat. Aku kayak kalau Nabi masyhur ngendikan wakur roto aini fi sholat, tenangi hatiku nak wis. Coba masalah di dunia begitu banyak dan sementara ini ingin kita selesaikan, nggak pernah selesai. Lalu nikmat kita itu kalau sudah melepas semua masalah itu, kita lepaskan, kita kasihkan sama yang punya masalah itu. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah Nabi ngendikan wakur roto aini sholat. Zaman Sayyid Abu Bakar As-Segaf, alim-alim yang Habib teng Gresik riyen niku jeneng nak darani ngaji Ihya ku roha. Roha itu dia gersumpek ngaji istirahat. Mulai bojo kula nak kula ngaji seneng. Mergo roh senenge kula pendak ngaji. Bojo kula nyeksa di tenan, kula ora tau roh senenge jenengan Gus kecuali pas ngaji. Mergo ana wong mang piye macam-macam. Dan bojo ora tau nuntut bojo lho. Iku wae aku. Roh ku saneh wae. Ora wibet ku saneh. Makanya di syairnya Habib saya termasuk ada kata-kata ini. Laula kaya zinatal wujudi terus mato ba'aisi wala wujudi wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Jadi andekan ndak ajaran kamu ya Rasulullah ma taronnam tu maka ora rengeng-rengeng ingsun fi sholati. Kalau saja ndak ajaran kamu ya Rasulullah ma taronnam tu fi sholati, kita ndak rengeng-rengeng, ndak menikmati sholat kita wala ruku'i wala sujudi. Jadi orang-orang sufi dulu nganggap sholat itu alat untuk hiburan, alat untuk senang. Itu apa sholat itu sempurna. Mergo ape tarono. Jadi laula kaya zinatal wujudi itu mato ba'aisi wala terus wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Jadi makanya sholat melancar kula ora penting penyo alimah iku piye, ora penting. Kula ora roh nak sholat di mami sinten mboten mikir. Kula asik dhewe pengen apa eling imam. Cuma imamnya kadang protes, sukan Gus nak mau menjenengan. Aku ora eling kowe, imam kok eleke ngono. Salat kok eling Gus, bang salat ya eling pangeran imam cek eleke ngono, cak goblok ngono. Kowe nak salat eling pangeran, salat kok eling makmume. Momen ngrasa dikontrol makmume akeh. Akhirnya Mustafa di fase-fase mergo makmume Mas Abu. Oh, imam mati ra usah lalekno kabeh eling. Cuma orang tertentu sing wis usul sebaiknya enggak jadi imam karena ada masalah. Masyhur itu dulu di Senori ono wong alim terkenal, wong alim sih imami masjid bareng sujud itu suwi lali akhirnya makmume ra kuat lha sing ning ngarep ku murite babah sampun mangkok ora bareng mulai terus di PHK terus coba nggak perasa dadi imam kok dia sujud ku eling pangeran eling agamae pangeran selalu wali misalnya kita imam waras selalu wali asik pangeran Allah ora dudul bareng. Anak imam kowe mesti bare salat dijamin. Iku urusan akeh salat wis bar. Jadi ya hikmah kita dadi imam iku dipastikan salatnya bisa selesai. Mergo ora wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Ini penting. Makanya ada orang sufi coba sampean saiki kangen. Kowe ku nyembah pangeran kan mlebu swarga. Apa nyifati pangeran nabi kan nganti sing nyembah wae dikeki swarga. Kalau baleni malih. Kowe ku nyembah pangeran ben mlebu swarga, berarti pangeran mau ngubah alat tok, mau media tok, cara fisika mau katalisator tok, mau sarana tok, sing penting iku swarga ben mlebu swarga. Wae enak yo musuh, saya kira tau salat. Kowe enak rasa subuhan bareng bar kelon turu rasa subuhan. Terus ngomong ngono jare Mustofa sawane juga khusyuk. Yo kudu dhisik mlorot kabeh subuh bareng. Oh, cara aku dadi pangeran tak usir kok swarga yakin. Untung pangeran nabian. Artinya kamu menganggap semua aturan Allah yang baik di dunia kamu anggap problem. Sehingga kamu di swarga seneng pertama mergo ora usah subuh. Celek tak capek. Nah, sementara ini kelakuan ngono to ora? Bandingkan dengan orang-orang sufi, Gusti teng swarga ya apa? Ya ning swarga kita kayak widadari wonten salat Gusti. Ah, takut. Dene gak iso bayangno urip kok tanpa salat. Sejarah pengiran Yesus ke salat ya ora apa-apa. Ya aku iku sempat buka teguriku terus bocah kan swarga. Ning swarga widadari berapa bocah piro wingi? Salat. Piro Mas? Iya bocah piro? Pitung belum. Ini kamu perkara dendam ning donya bojone elek kok. Coba motif kamu ingin di bojo wae ning swarga iku mergo apa? Trauma kan.
Artinya dengan mental abid seperti itu bandingan wong alim. Wong alim nak roh faham Allah, ora diulangno isin. Mau Allah udah tapi ngono kok gak saya perkenalkan di dunia. Sama tak ceritani, Nabi Ibrahim dari Khalilur Rahman sebabnya apa? Kulo nu tahu betul. Saya baca kitab Hilyatul Auliya, itu kitab kesayangan Imam Ghazali. Imam Ghazali sampai alim ngono mergo sinau kitab Hilyatul Auliya. Alhamdulillah saya itu punya 14 jilid. Jadi Ihya itu 4 jilid. Itu indukannya jenis kitab Hilyah itu 12. Wes kowe nempel kok aku tak terangno timbang kowe sinau dhewe. Boleh kitab Allah ora ono ning Indonesia ora angel, boleh ora diangel. Siapa Imam Nabi Ibrahim itu sujud ning pangeran. Nangis, ditakoki mbek pangeran. Dia kok nangis iku kena apa? Kulo cek apal ta Arabin. Allahumma innahu la yahzununi alla ara ahadan ya'buduka ghairi. Kulo niku susah Gusti. Wong jenengan zat sing begitu penting, begitu zahir. Kok sing nyembah teng bumi kula tok. Zaman itu Nabi Ibrahim dhewean sing nangis. Kulo niku isin Gusti. Coba wong sing roh pentinge beras iku angger wong roh. Pentingnya apel angger wong roh, pentingnya teh angger wong roh, pentingnya banyu putih angger wong roh. Lho pentingnya sing gawe kok ora angger wong roh, nangis Nabi Ibrahim. Ora kok kowe-koene tenang. Kok iso pentingnya makhluk doro kok pentingnya jenengan? Gak nangis Nabi. Terus pangeran diangkat teng langit, wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas ana he ora kowe tok iki lho malaikat sini langit kabeh maca tasbih, kabeh maca tahmid kaya kowe. Lagi seneng. Dadi Nabi Ibrahim diangkat dolanan ning langit mergo orientasine ngono. Kowe ora wis dikenal Allah, terus Allah mbok ge media ben mlebu swarga terus ngeloni. Kelakuan kok. Amane Nabi kadang duka fadlul alim alal abid ka fadli ala adina. Utamane wong alim dibanding wong abid ku koyo aku dibanding sahabatku paling kan. Tentu abid sing ngene iku mah. Ora abid sing go jalalan ngalor ngidul niku lagi wis kelas tinggi. Pun ra ngarah mentale ngono. Paling enggak semenjak bar ngaji iki insyaallah rubah. Iku turu apa amin buku jangan. Wong hukum iku kudu. Ayo subuh-subuh meni amin lho, subuh kok meni amin. Hukum dilakoni sembrono, hukum sing. Wis wae ben nafkah ning bojomu amin. Hukum kok amin, hukum dilakoni sembrono. Mulane kula suwun nggih, nek dadi abid ya abid sing ngerti. Manane ngerti nek orientasi kita iku Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih kita ning swarga ya tetep wiridan da'awahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ana kula sering mari wiridan alhamdulillah bil al mizan wa muntahal ilm, bahwa saya mengatakan alhamdulillah itu klimaks dari semua ilmu. Wa muntahal ilm, klimaks dari semua ilmu itu adalah alhamdulillah. Wa mablaghur ridho, dan yang menjadikan kula ridho be jenengan. Lan jenengan ridho be wazinatal aras, aras iku elek. Anane elek aras iku nak gak ono la ilaha illallah. Aras iku apik mergo ono la ilaha. Mulane darani zinatul aras. Aras iku asline yo elek trimo makhluk. Kenapa apik? Mergo ono hiasane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane Nabi Adam bareng delok ning aras ono tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus dene istisqa. Gusti bi haqqi habibika Muhammad jenengan kudune pura-pura. Pengiran takok, lha kowe kok roh nek ana wong jenenge Muhammad? Enggak ada hamba yang kau tulis di aras Anda kecuali makhluk yang paling engkau cintai. Mulane la ilaha illallah alhamdulillah disebut wazinatal aras. Sebagai makhluk ya elek biasa kayak kowe-kowe. Tapi sebagai zinat yang ada kalimat tauhid, kalimat thayyibah. Mulane kanjeng Nabi nak ngelem aras iku apik mergo la ilaha illallah ayat kursi. Ayo umatku kabeh maca ayat kursi. Mergo ora ana ayat sing diambil dari aras kaya ayat kursi. Mergo iki diambil min tahtil aras. Jadi aras umpama ora ana zina la ilaha illallah Muhammadur ya kaya makhluk biasa padha. Swarga iku umpama ora ana kalimat thayyibah ya makhluk biasa. Berhubung ning kono iku mahalur ridho, nggon ridane Allah, nggon wong pilihane Allah. Akhire diarani tempat sing istimewa. Umpama gone babonan tok ya ora istimewa. Ndoli akeh. Keramat tungkak akeh. Apa terus sing aja sing tangga bocah ora sembrono. Kabeh menyebut apa? Sar. Ora ape ngrasani tangga bocah ora roh hakul jar. Rasane ku sing ado, ora oleh ngrasani hakul jar. Jadi kula suwun ya aja geman ki dadi abid sing ngene iku.
piye-piye nyembah Allah iku final. Ta'alluq be Allah ngene apa? Final. Piye kita kawula nang dindi yo ta'alluq be Allah. Coba pangeran nak nyeritakno ahli jannah. Wa taral malaikata hafina min haulil arsy yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdu lillahi rabbil alamin. Rumah samu coba sampean waca tentang swarga. Wasiqal ladzina taqarrabu minal jannati zumara satruse. Ketika wis ning swarga kabeh. Terus swarga itu dipertontonkan. Ketika itu apa? Wa taral malaikata hafina min khairil arsy. Setelah ahlul jannah masuk surga, malaikat-malaikat mengelilingi aras. Apa? Yusabbihu nabi hamdi rabbi wa qudiya bainahum bil haqq. Ya ujung-ujunge wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Masamu swarga iku apa? Lah saiki zaman wis akhir wis rusak. Maca kalimat thayyibah darani bid'ah kafir. Sing maca dibela yo ngantuk, mbek kukur-kukur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bela yo ora gelem sing maca yo ngantuk, kafir ro Allah. Ngantukan wae. Dukung sing kafir lho kalimat thayyibah kok di kafir. Akhire kula di madzhab ra jelas gara-gara trauma ae mau. Kula nu wong alim paling ra jelas perkara niku bela sing kafirno iku kalimat thayyibah kok di kafirno. Bela sing di kafirno kukur-kukur terus ambek ango engko sing mburi. Tahlil dipimpin niki ya menes terkenal suwi sing mburi. Wah, suwi. Dadi kalimat thayyibah dianggap problem, dianggap apa? Coba kita ini kan wajib. Gak pantas ketika ulane pangeran, umpama ora sepurane pangeran ombon. Nah sampean jek urip wis luar biasa tenan. Kelakuan ngono kok diparingi apa? Wis saking gufrone Allah. Walau la fadlullahi alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Umpama ora ana fadlile Allah, kita iku ora iso dadi wong bener. Berhubung fadlile Allah, akhirnya kita wis ngene-ngene lah tetep ana bener. Misale ora bener banget ya ana napa? Bener. Wis kedunyan ngene ya ngono waktu ngaji jalalen kan ana bener. Wis utang wae nyatane ora bunuh diri kan ya ana bener. Umpama mesti sumpah bunuh diri ya entek wong Indonesia. Entek mboten? Oh, entek. Jepang dari negara maju, itu ada sarana bunuh diri. Jadi ada jembatan khusus pun. Berarti orang Jepang Indonesia pinter, dia pinter orang Indonesia. Indonesia ada masalah dihadapi kok. Orang Jepang jadi pinter kok. Bunuh diri, keren sih. Orang Indonesia diutang udah turun ngorok tenang. Jadi hikame banter, maka wis jos. Kabeh kodok, sono catatan. Enak pengiran ngersakno pira wae dia setahun. Lagi turu ditagih utang, sing ngutangi sing disentak. Indonesia wis usum, utang wis sing ngutangi, wis sing nyentak malah sing utang. Hebat tenan Indonesia. Kok iso ana adat ngono iku? Jos ora? Jos. Lan kula suwun nggih dilatih. Dilatih seneng pangeran tenanan sampai wae wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala. Atus Imam Syafi'i kula niku anak kula Hasan Bihanu mulai alit tak ngapalno nang Imam Syafi'i. Morong bet niku tok sing kula ngapalno. Ini Imam Syafi'i itu termasuk gadah naduman kula apal. Memang kula apal. Ini kula sing ketika beliau tiap petirem, tiap injing, tiap sore itu tetap nyairno. Jadi Imam Syafi'i yang katanya ahli fikih, ahli halal haram, sebetulnya orangnya itu sangat-sangat sufi, sangat-sangat dekat dengan Allah. Cuma beliau kalau ngarang kitab memang di bab fikih. Qalbi bi rahmatika wa humma du'unusi fis sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi. Terus beliau kalau beturu ngendikan ngeten. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Wa ma taqallabtu fi naumi. Kula mboten nate molat-molat teng tempat tidur kula. Wa fi sinati lan kula mboten nate pas ngantuk kula. Illa wa dzikruka kecuali eling jenengan benan nafsi antarane ati kula wan nafasi lan ambekan. Jadi wong dhisik sange senenge pangeran sampe wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Qalbi bi rahmatika wa humma du'unusi. Kula niku gadah ati sing asik terus mbek jenengan. Unus iku maknane unsun. Unsun iku asik terus mbek pangeran. Kulo alhamdulillah Gusti di hati ku asik banget ambek pangeran. Cek wayahe esuk, cek wayahe sore, cek wayahe kula kumpul tiyang, cek wayahe kula dhewean. Fisirri wal i'lani wal isbahi wal ghalas.
Saiki wong do ngomong fikih iku ora eling pangeran, neng-nengan bareng. Wong berdebat kok eling musuh, ya wong kiai kok eling makhluk, kiai kok eling pangeran. Kiai kok eling. Jadi dhisik ulama berdebat masalah neng-nengan bar ya lali, mergo sing sitok eling pangeran, sitok eling pangeran ya wis bar. Saiki mboten wong nak ndek musuh eling terus. Lah kan gak eling, gak iso eling pangeran, elingnya mbek. Ku coba elengmu. Ora oleh urip ku eling mbek pangeran. Kulo bolak-balik dirasani tiyang, kadang ono sing kodhoku sing ngene-ngene terus. Lah jenengan kok tenang ae. Nah, kowe ngrasani ngene, Gus jare pangeran jenengan ngene aku lagi susah. Lah ngomongane ora penting kok tak pikir, gendeng. Sing ngomong ku makhluk iku ora penting. Nek goblok tapi wong kok mikir omongane wong ora. Nah, akeh ngabari ngene, Gus cara pangeran jenengan ngene lagi tak pikir. Ya ora ora, lha yo ora. Kowe iso dimakom latihan. Nanti mati sesuai rak iso. Mulane kula suwun nggih dilatih. Mulane Kanjeng Nabi nak muji wong alim napa? Fadlul alim alal abid ka fadli ala. Tapi ning sosial ora perlu kowe ngrasa afdal iku. Kula nak ambek wong sering itikaf kula nggih nyucuk. Niku bojo kula anak kula ngertos sering kula jaksowan kiye-kiye desa sing tentang itikaf. Ya ora pati iso ngaji kula nggih nyucuk. Piye-piye wong saleh, wong ahli ibadah. Tapi nak fatwa tak lawan. Iki tiyang-tiyang do sae kok. Kula nyucuk mergo dekne ahli ibadah, biasane nggih nyucuk kula mergo wong alim. Dadi ngapain kan saya kan salah sama-sama tahu napa diri. Tak Rembang itu saya wonten tradisi nyucuk gentenan cek wonten. Karena memang kiai-kiainya nanti kan saya berkali-kali lihat Mbah Mun kalau sama Gus Mus saya nyucuk. Setelah Mbah Mun nyucuk, Gus Mus nyucuk, ya mesti gentenan. Terus tahu saya gitu, bapak sama keluarga kajian yang seumuran ya gitu. Bapak dengan keluarga kajian gurunya nyucuk, keluarga kajian karena bapak sepuh itu dulu nyucuk biasa gitu. Di Rembang itu biasa. Saya tidak sombong ya, saya sama cucunya Yai yang ngaji saya nyucuk itu cucu guru saya. Beliau nyucuk saya karena sebagian kitab ngajinya sudah sama saya. Di sini itu gak pati usum. Mustafa baru kan kepengen rawat cucuk-cucukan. Tak kayak 1.000. Orang dibagi loro 1.000-an. Yo, kapan-kapan ya kan. Jadi Mustafa nyucuk Rukin mongko sabar yang ngono. Sing Ruhin nyucuk Mustafa, wah jigoten sunah apa? Jadi saling apa? Saling nyucuk. Tapi kalau itu kalau ngertos betul itu. Di Arab juga gitu, kalau antar orang alim ketemu setahu saya ya gendenan nyucuk. Ya memang gitu, memang guru-guru kita mentradisikan seperti itu. Itu bagus itu, jadi orang terlatih. Kalau biasa sampai anak kulo Hasan tak jadi lanteng di sodo-sodo, kadang-kadang pun jauh, kadang jadi sepuh ini ya rapati alim. Tapi kalau nyucuk pun sepuh, beliau gak nyucuk kulo dianggap pengalim. Ini biasa gitu. Sehingga kita saling menghormati. Cuma kalau tanya, kenapa ada hadis Fadlul alim alal abid ka fadli ala adinakum? Orang abid itu memang ada trouble sedikit. Cara pikirannya itu ada trouble. Itu ben buswarga, ben ngloni widadari, ben bebas sholat. Yang perintah Allah kok dianggap problem. Wah enak ya gini, terus mlebu swarga, yo tapi lho enak. Biasane ngene iki iso-iso yo subuh barang. Saiki ora usah apa. Subuh. Aku kok dadi malaikat penjaga swarga, tak usir yakin tak usir. Untungnya penjagane ra aku kan. Dadi ya dibarno. Ora oleh kok enak iso napa wala karon nam tufi sholati wala ruku'i lan sujudi. Dadi umpama ora ana ajarane Nabi, kita ora iso taronom, ora iso rengeng-rengeng pas salat. Manane piye? Mergo ajarane Kanjeng Nabi, kita iki iso rengeng-rengeng, iso asik pas. Lah nek kowe ora iso rengeng-rengeng pas salat, berarti kowe ora iso nampa ajarane. Ora usah diterusno, wis. Tapi ku tenang. Lan kula seneng nggih. Wong iku nak ngrungokno acara Habib saya kok aja mung ngrungokno lagune tok. Nak sing dibakat-bakat iso ngaji kok bahwa syair itu sekian pilihan dari syair orang-orang dulu. Saya kan punya diwan ya, diwan itu syairnya orang-orang dulu, separ-par. Nah, sehingga alhamdulillah itu dipopulerkan oleh sinten Habib saya secara nopo masa. Nah kita ya urun gitu, urun misalnya nerangno ya saisane kita nerangno. Memang itu syair-syair pilihan orang sekedar lagu. Nah, itu mau koyo napa? Laula kaya zinatal wujudi, andai kan ndak ajaranmu ya zinatal wujud. Wong sing dadi pepaese. Umpama ora ana Kanjeng Nabi urip kan wong dodo kabeh, penggaweane zina, penggaweane maling. Wis gak ana apike blas dunya. Berhubung ana ajarane Nabi kabeh dadi pepaese. Kono kontrol, ana napa?
Matoba aisi wala wujudi ora ana nabi hidup kita wis ora ana apike blas. Eksistensi kita ya ora ana gunane, wujud kita ora ana gunane. Terus ape opo? Ning donya kok gak ana ajarane Rasulullah ki ape opo jajan? Kan amen kelon mangan. Bedane apa mbek pitik, mbek wedhus? Ayo bedane apa? Kan gak ana bedane. Kita nganti ana bedane mergo ajarane Kanjeng. Ape kelone kudu ana akad kudu bapake oleh. Ono ape ngeloni halal nek iso nafakoi, nek ora sing wedok oleh ngrafakin. Wah, tapi ora usah. Lagi ini mau nerangno iku mergo dene wong lanang. Asline wong ra iso nafakoi sing wedok iso oleh napa? Rafa. Tapi ki ini mau nerangno mergo ki rata-rata wong lanang. Dadi meneng ae. Mau nerangno hadis wong wedok dijak sing lanang ora gelem suwengi dilaknati malaikat. Oh, ngancam mbek sing saat yang itu kurban fatwa kiai lanang. Nah jadi hadis ora ngono tok. Wong lanang ra iso nafakah sing wedok ya dilaknati napa? Malaikat. Sembrono. Mula anggere tausiah ana nganten, kulo mboten nate pidato, tapi kadang-kadang pas nganten kulo tausiah 5 menit. Gus nganten-nganten dikandani, kulo kandani. Nduk kowe kule rafa nak nafakom gak lancar. Sing langsung meriang sing laru. Langsung meriang sing laru. Ora hadis e, ora trimo ana, iku ora trimo hadis tok, fakta. Jajal lah wis. Karena foto suwe-suwe ra. Pun kalau terus nongke kersane khatam surat iki. Surat. Kadang iki surat kemana. Iki wallahu mudirin terus. Allah gitu. Allah ta'ala iku ala didat khalaqa ingkang gawe sapa wa kumisra kabeh mindofin saking sisi lemah. Sisi lemah ma entek banyu mahinen kang ino. Summa ja'ala mengkono gawe sapa wa berarti dofin saking sause lemah. Lemah iku napa? Lemes lho, lemes utawi napa? Basa Jawane lemah iku. Lemes ya, akhara kang liya. Wa huwa tawi dofun akhar iku doful tufuliyah iku lemes ketika mergo cilik. Sause cilik kuatan digawe kuat misalnya kuat sababi kuate wektu nom. Semaja alam kono digawe sapa wong berarti kuatin sause kuat digawe dofan ing lemah waseban lan manan. Manane dufal kibri, dufal kibari tegese lemahe tuwek wasaibal harami lan wane napa? Tuwa. Wa dufu tilafat dufu fi salasa iku bidomi awalihi berarti napa? Dufin nggih wa fathihi dofin. Pokoke kira ai sapa masyhur. Nek guru-guru kita maca ping kalih biasane. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala ba'di dhafin quwwatan tsumma ja'ala ba'di quwwatin dhafan wasifat terus dibaleni malih Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala ba'di napa dhafin saterusé. Mulane badu fi salasa yudammu apa bidomi awalihi napa wafat fi. Tapi nggih ampun selang-seling kabeh sanad kita kan guru-guru kita napa nak dhafin ya dhafin kabeh, nak dhafin nggih ora cocok selang-seling. Membak di dhafin semua mbak di dhufa sembrono. Oh Quran di buku variasi kaya pelangi, beliau semua ora oleh. Mulane kata kiai sing ra seneng ana wong sok sapa. Maca rakaat pertama Maliki Yaumiddin, bar rakaat kedua ada Maliki Yaumiddin kaya ahli napa sapa jare makmum Quran kok kaya pelangi. Guru-guru kita ndak punya tradisi demikian. Biasa asim Malik bimadil alif nggih, Malik terus. Nggih biasa wae ora usah sok iso-iso napa. Wong kula sing iso kira akata awam kok kowe sing iso sithik geger kowe. Ya khluku gawe sapa wa ta'ala ing perkara ya sawu kang kersane sapa ing mamnatu fi sange lemah wal kuatilan kuat wasababilan apa nom wasibatilan wanan. Wa wa ta'ala wa ala limudat sing kuwas sing mirsani kita diri khalqi iklan ngatur ning makhluk apa al alim. Wa wal alimul qadir kang kuwasa alama ing atas perkara ya sawu kang kersane sapa wae. Wa ya mataku lan ing dalem jumeneng apa saatu kiamat yuksimu sumpah ayak liput iki sumpah soal mujrimuna boro-boro sing dosa ayil kafir. Oleh sumpah ngene malah bisu rosaah ora meneng sapa ngake maka kudu ora meneng sapa ngake fil kubur ing dalam zaman kuburan kaya saatin salene mau sak jam. Ketika kiamat terjadi perasaane wong ning donya mau sak jam. Jadi maksudnya perasaane wong ning kuburan mau sak jam. Ini terserah lah. Sing jelas perasaane wong ning donya namung napa sak jam. Qala ta'ala kadzalika kali ngono-ngono kabeh kanun sapa ngake yufakuna den enggono sapa ngake. Yusrafuna tisidin enggono sapa kabeh anil haqi sangi barang hak. Rupane al-ba'thi tegese engkar sangka pas. Kama surifu kaya dinggono sapa ngake anil haqi sangi hak asidki kang bener fiye muddatil lubsi ing dalem mangsa napa meneng. Wa qala lan ngendikan sapa aladina wong akeh, utu kang den paringi sapa aladina al ilma ilmu.
Ketika itu yang komentar yang didengar Allah ya komentare alladzina utul ilm, bukan ahli ibadah yang didengar Allah ya alladzina utul ilm. Wal imana lan iman malaikat sing malaikat wa khairihim lan yani malaikat. Dawe alladzina utul ilma laqad labistum. Teman-teman meneng sira kabeh fi kitabillah ing dalem catetane Allah. Fima ing dalem perkara kata bakang nulis sapa Allah ing mafisa biki ilmi ing dalem bisi-bisi ilmune Allah. Ila yaumil ba'si maring dinane ba'si. Fahada mongko ta iki ku yaumul ba'si dina ba'as. Alladzi kang angkar tumu kang ingkari sira kabeh ing yaumul ba'si. Walakin akum tapene sira kabeh ku kuntum ana sira kabeh la ta'lamun ora ngerti sira kabeh wahu ing kapan tumibane yaumul ba'as. Dadi dina kiamat iku ora ana sing roh. Ya paling roh kiamat hari Jumat tapi kapane ora roh. Fa yauma idzin mongko ing dalem dinane kiamat layan fa ora manfaati bil iklan ya wa ta'ilan ta'latan fa. Alladzina mangake dolim kang dolim sapa ladina apa sing ora manfaati ma'dziratuhum. Apa alasan sing digawe wong akeh fi ingkarihim dalem oleh ngingkari wong akeh lagu maring yaumil ba'si. Walagum lan ora ana te wong akeh wis tak tabune iku den balekno ning donya sapa wong akeh. Elayu lagu tegese ora den supreme manusa wong akeh palu bali ayo rujuk tegese bali ilama maring perkara yurdi kang iso ngridakno apa ma apa hae ngopo. Utawa ilama maring perkara yardo kang dadi ridho sapa Allah apa sami mawon ki nak ma yurdi ma maring perkara yurdi kang iso ngridakno apa ma apa hae ngopo. Utawa ilama maring perkara yardo kang ridani sapa apa. Walakat darabna lan teman-teman gawe ingsun aja ana tekse gawe ingsun linasi maring manusa fi hadal Qur'an ing gawe Qur'an mingkul 5 salin saking saben-saben perumpamaan. Tambihan perlu ge pepenget lagu maring anas. Qur'an iku wis gawe perumpamaan ben wong nang paham nang iman. Wala inci tahum. Lamu kosam utai lamu kosam. Lamun teko sira Muhammad. Kowe teko nekani hum ing wong kafir ya Muhammad bi ayatin kelawan misale gawa ayat. Mislil aso atau misal aso haris padane tongkat wal yat lan apa padange tangan atau semlorote napa tangan limusa kedhe Musa. Umpama Kanjeng Nabi napa beto ayat kaya Nabi Musa ya padha layak lan dene ngucap sapa ladina wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina in antum ila muktin. Kudifatin fuang min musangi layak lan apa nuruf inur rafa ditawali nunati krana tawa bolak-balik pira-pira nun. Walawawu lan den buang apa wawu rupane dhamirul jam'i rupane wawu dhamir jam'i. Lil tiga isakiran karena ketemune mati. Tapi ini tetap macane layak ulana. Jadi Imam Suyuti dia manusia, kadang belajar. Mesti belajar itu kadang belajar. Sajane erok niki mboten pati bener. Kabeh ulama sab'a sepakat macane layak ulana. Mergo fa'ile alladzina kafaru. Jadi mboten enten wawu dhamir jamak sing dibuka. Mulane ketika Imam Sawi niku sabku kolamin. Jadi iku salah tulis. Maksudnya salah tulis iku mestine teke ora ono sing napa layaku lunna mergo kabeh kira asapa macane napa layakulan alladzina kafaru dadi napa fa'il dadi fa'ile boten dhamir tapi fa'il do harus iso mikir ngono pokoke sabko pola salah kutip wah dadi sebab iso pendarane ngalim sebab ora usah tenan sapa alladzina wong akeh kafaru kang kafir sapa alladzina minum sange wong akeh in antum rano te sira kabeh mantum Muhammad te Muhammad wa ashabul lan pira sahabat Muhammad iku ila muktiluna kecuali wong sing salah kabeh ashabu abatila tegese wong kang duweni kesalahan. Dadi wong kafir ngomentari Kanjeng Nabi nak wong Kanjeng Nabi sak dalane wong sing salah wis biasa kaya wong ngaji ini jare wong sing ngaji wong kok ngaji entuk apa ora maresu jare kowe sing ngaji ning dunya pisan ra ngaji wis padha GR napa. Mulane buktekno nek kowe mlebu swarga, dadi sing ngenyek kowe iku terus kuciwa, aja kok kowe melok mlebu neraka. Lho padha wae sing ngaji mbek ora. Yo cukuman mlebu neraka. Dadi sing ngenyek kowe ben isin. Aja kok jebule padha repot. Cukuman mlebu neraka. Was. Kadalika kaya mengkon-mengkon kabeh at Pak ngecap sapa Allah wa ala qulubil ladina ing atase atine wong akeh layak lamun kang ora ngerti sapa ladina ora ngerti at-tauhid ing tauhid kama tubi kaya oleh dencap apa ala qulubi haula ing atase atine mengkon-mengkon kabeh. Terus Kanjeng Nabi dikandani pangeran nang ngadepi wong kafir-kafir sing nuduh Kanjeng Nabi salah. Kanjeng Nabi dikandani pangeran dinasehati fasbir monggo sabar sira inna wa'dahu. Lan kula suwun jenengan ora usah dadi ekstremis. Kanjeng Nabi anggere kecewa mbek wong kafir, kecewa mbek sekelilinge, iku pangeran dikandani napa? Fasbir sing sabar. Mergo piye-piye wong kafir ya potensi iman. Nyatane sing dadi iman nggih kata terus Khalid, Umar bin Khattab, Abi Sufyan, enggak mantan tiyang napa? Kafir sedang. Mulane sabar. Di santri bodho ya sabar. Kadang maslahate ya bodho. Ora pinter malah itu rusak Islam. Wis sing sabar. Ya ono sing pinter mlete ya sing sabar.
Hanya kiai debutan sebenarnya ini ra karuan. Ini macam-macam. Kok anggere tuwa ra sabar dhewe. Utawa diamuki bojone ra sabar. Kadang kiai ora wedi mbek masyarakat. Wedine mbek nopo? Alhamdulillah dadi orang sing diwede. Fasfir mongko sabar sira ina wa dawa sak temene janjine Allah. Dinasrika kelan nulung sira alaihim ngalahno ing atase wong kafir hakun mesti hak. Mboten hak sepundi. Saiki Kanjeng Nabi pertama nggo Islam dhewean diusir ka Mekah ning Madinah. Saiki Islam nganti tok bidukan, tok Sleman, tok Bantul jajal. Dhisik perjalanane diusir-usir minoritas. Saiki Islam nganti tok Bantul, tok Gunung Kidul, tok NTT. Wah, pokoknya Islam itu luar biasa. Mergo Kanjeng Nabi sabar, fasbir inna wa'dallahi napa hak. Fasbir mongko sabar sira inna wa'dallahi sak temene janjine Allah binasrika kelan nulungi sira Muhammad alaihim ngalano ing atase kufar janji iku hakun mesti bener. Saiki wis nyata sekali Kanjeng Nabi dari minoritas saiki wong Islam wis tong pundi-pundi. Dulu di Mekah saja ditolak, di negaranya sendiri ditolak. Sekarang orang Islam di mana-mana. Di seluruh dunia. Tanpa promosi, tanpa iklan, tanpa bonus, tanpa poin, kabeh kudu napa? Lho nggih to. Nek wong Kristen kan mergo dijanji agar masuk Kristen langsung swarga, mati bersama Bapa di. Wong Islam iku wis Islam, ijek diancam kowe ora mesti husnul. Lho iku tetep do Islam. Kowe ngaji ini ora mesti manfaat, yo tetep ngaji. Ngaji lah ora mesti paham, yo tetep. Jadi Islam iku ora usah dijanjeni lah oke, pokoke jos nang. Mergo mau wis makome wala taron nam turo fi sholati wala ruku'i napa wala sujud. Pokoke Islam wis asik. La ilaha illallah wis asik. Swarga cek ora pokoke ngiyakini la ilaha illallah wis asik. Asik ku maknane manis. Manis iku enak. Lan ngendikane kitab Fathul Bari sing nyarai Bukhari. Wong aja mau Islam tok. Kudu ana asike. Piye-piye dawuh Nabi wajada halawatal iman. Nah iman kudu roh manise. Manis ku maknane aja iman tok iku kudu ana asike. Kamu itu sono nabi man wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala lan kula suwun ngaji ya ana asike mergo nyifati Allah muji Allah. Mulane saya Abu Bakar Segaf nak darani ngaji ku roha iku seneng. Mulane kula suwun mulane kula ngaji ge seneng. Wong nerangno ilmune pangeran nggih napa. Mulane kula suwun dilatih. Jajal saiki dhuwit ku dolar ku gambare mbok dajal sapa ya ora. Kadang ana dhuwit mbok gambare simbol apa ora ora. Kowe duwe seneng. Kok ngaji jalalan? Nembok yo duwe isin barang mbek pangeran. Wong duwe harga diri. Ya aku di dhuwit makhluk wis seneng kok ngaji ra seneng. Mbok wong duwe isin. Nek isra di isin fas nak ma si. Anu kula nu ape susah iku isin. Nek jane kula nggih manusa nggih sering susah. Cuma aku ngrepe susah iku isin. Duwe pangeran sing apian, sering maringi rezeki kok aku susah sawane kok gak ngregani sing ngekeki. Akhire nggih wis susah niku isin. Pemene pas ngaji nyifati pangeran, nyifati ilmu pangeran kok susah. Kurang sesajene tapi kan isin. Lan kalau ngaji gue happy, asik. Dan bojo kula seneng kalau ngaji. Karena nek ning omah iki koyo panik, koyo kudu lara, ngaji ya mari. Kula mboten ate ngaji lara mboten ate. Masih lara lagi ngaji nggih mari pas ngaji bari kula lara meneh. Ora koyo kowe wae ngaji malah lara. Oh dasar. Fasbir mongko sabar sira ina wa dawa sak temene janjine Allah binasrika kelawan nulungi sira alaihim ngalahno kafir iku hakun mesti ben. Saiki wis karuan terbukti ben. Walas takhifan nakalan aja sampe ndadekno ringan, manane ndadekno cemen, ndadekno napa? Ora waninan ka ing sira. Sapa alladzina mangake layu kiruna kang ora dikeyakinan sapa alladzina bil basi lan pas. Maknanya ketika orang lain menentang adanya ba'as, orang lain menentang adanya surga dan neraka, kamu jangan berkecil hati. Ketu tetap iman dikasih kelananane ba'as. Ela yahmilan naka. Tegese ojo sampai dorong. Ela yahmilun naka. Tegese ojo sampai iso menekan sapa kufar ka ing sira alal khifati ing atase ringane iman wa taisilan dadi bingung. Terus mereka ndadekno kowe bitar kisobri kalan tinggal sabar. Ela tatrukan tegese aja geman ninggal sira ing sabar alam.